celengan plastik itu kan wonten anu sedekah. Nggih. Setiap nabung itu kalau di tanggalan pasti kalau Ada. misalnya Januari kalau nabungnya 100, kalau lebetakan yang celengan. Februari kalau nabung 50, kalau lebetakan yang celengan dalam 1 tahun itu totalan kalau 1.850.000. Kalau buka 0. Buatan mau terima. 11. 11. Waduh. 1.850.000. Nggih. Niku celengan kan wonten napa? Lah niki ngoten to. Lubange Tapi niku anu boten saya, rusak, boten boten rusak. rusak. Nggih. Nggih, dadose sering niki terjadi dateng umum nggih. Makhluk ngotenan niku lek nyolong, lek mendhet mboten sedaten biasa, Mbak. Nggih mboten rusak. Nggih termasuk Mbak Novi ngalami tengak niki. Dibuntel rapi ten lebete plastik, nggih mboten berubah mboten napa. Tapi mboten enten 350 dari berapa uang kabeh ku mau. Yo 400 yo. Yo ono puluhan Oh, ono puluhan yo, ya. Mesti sing angka 50 sing ilang. Angka 50 sing ilang. Lah niku Sekalipun Mbak. di staples. Sak staplesan ilang pisan. Tapi insyaallah panjenengan lek pun gadai amalan ten mriki insyaallah mboten saged mlebet. Tapi napa kula kok saged dikotenaken nggih niki ajaranipun kula dugi Allah. Mangke Allah maringi ilmu kula, setiap ilmu ingkang kula sampaiaken dhateng panjenengan nggih termasuk napa mawon menika sing termasuk ten peken nggih Mbak Lisa nggih. Ha niku sampai semerap bahwa pasar iku masjid setan nggih kula dilebetaken ten pasar meniku walaupun kula nggih terfitnah ten lebete mriku. Ha niku nggih kathahipun sakniki bali asal malih ingkang pun diperingatkan datang Allah dengan bahasa kalam Allah kembali ke jahiliyah lagi. Nggih termasuk perilaku sing kados-kados ngeten iki. Termasuk dukun santet ngoten menika. Kula nggih kenging disantet wong kula sanes tiyang ilmu, tiyang sanes kula niki sanes tiyang sakti. Ngoten lek musuh Mas Roni niku ahline niku, ora karit menawi niku ahline niku. Lah niku boten, tapi nggih Mas Roni nggih. Ya, ngoten tok. Nggih, niku ahline sing tapi alhamdulillahirabbil alamin enten ingkang lebih sae sing saged nulungi panjenengan sak benere. Nah nika nggih sedanten menika melalui proses ilmu-ilmu ngoten menika enten kelemahane. Tapi lek kados ngeten-ngeten niki mboten enten kelemahane, tapi napa kok terjadi kados ngeten? Nggih niku mangke Allah maringi ilmu malih. Ah niku nggih, alhamdulillah cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.